Assalamualaikum, welcome back to my channel. Selamat pagi teman-teman semua. Kepriye kabare? Api-api wae to. Alhamdulillah, tetap semangat nggih. Nah, dino iki aku ki libur ora masak teman-teman yo, tapi aku ki arep nyuci-nyuci. Nah, tapi sing tak cuci ki beda ora kaya biasane. Biasane aku ki sing tak cuci yo baju, yo panci, yo piring, yo gelas, yo nyuci sayuran. Nah, saiki ki nyucine ki beda. Nah, pengen weruh apa sing tak cuci? Tonton videonya ya. Oke. Nah, dino iki mumpung aku ora ana kesibukan, iki tak umbahe wis yo. Mergo rupane iki lho wis buluk mlekatek lho jenan. Tak umbahe ben kinclong, ben resik, ben hayu ngono lho ya. Koceh guys. Nah, iki tak kasih sampo ya, guys ya. Jarene ben wangi ben hayu ngono. Sing duwe ae yo, biasane disampo yo, mosok iki ora disampo. Yo sembarang bareng tak cuci, yo nyuci baju nih bojone bareng, yo nyuci baju nih anak, eh sementing orang nyuci baju nih tonggo nih. Kena nyuci baju nih bojone tonggo nih lo seneng nih yo guys yo. Dilus-lus ini loh guys, ya guys ya. Jadi ini ben resik ini sih, ben kinclong jadi ini, ben kaya dikasih skincare. Banyu langit sinar hitamnya. Ini lalu terusus. Di sing berat kok yang batas-batas oh iki lho iya lek iki ketatap nganu ketatap kubule omawan ternyata ya kesel ya guys ya
Jadi tukang cuci mobil kok yo kesel to. Ini tak andukane yo cek yo. Dipokno kanetune nduk. Nah, iki anduke, guys. Karena kaya uang lek mari adus jadi anduki lho guys ya. Cukup sak mene video dino iki. Ojo lali di like, komen, subscribe, matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.